Ugi keparang dherekaken lenggahipun sagung tamu ngantos dumugi purnanigati keparang sowan malih para kadang TJ Campursari ki karo diderekke penyanyi telu Sinta karo Dek Rika ugi Dek Febri bertiga. Aku ora mbok sebut ke. Kose. Aku ki ya penyanyi lho. Iya. Sur sinten asma panjenengan? Tepangaken asmi kula Suryanti. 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 Sur niku enten artine. Sur niku artine Sur napa? niku Surya. Surya. Surya sing madangi donya niku nggih kula. Oh sengenge. Nggih. Yan. Yan. Sik enek omong le ayan ngono ku sapa ku? Ora rungon-rungonen. Yan ki rada lumayan. Rada lumayan. Nak gur karo penyanyi telu ki lak ya ayu dhewe aku. Lak nggih ta para tamu? Lho, tenan ta? Potonganmu kok dangkel jati ngono kok ngarani ayu kowe kok. Dangkel jati jaman biyen aku ya mbok blusukke ning galengan. Kelingan ora? Aku ora mendem kae. Ning penak ya, Mas. Ora. Mboten kata lumpen dalem nderek dedonga mugi-mugi temanten kekalih tansah atur runtut reruntungan. Amin. Kadya mimilan mentuna. Nggih. Dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal dipun paringi gegandhelanipun tresna nggih menika golek kencana ingkang saged tata jalma. Amin. Dados ngeten bapak-bapak, mantene iki gen lek meteng. Nggih. Nggih lho, apura kowe suwe ya ora meteng-meteng kok. Iya. Bajing loncat to menika ngiras pantes pamundutan lagu menika saking Pak Win. Ki ngersake bajing loncat kalian caping gunung pun jenglingaken saking keluarga ageng denaripun Bapak Sarmidi. Ugi nderekaken Suba Manggala keparang Krida. Iki monggo para kadang pramuladi mangsa bareng anggenipun keparang meratitisaken menggah pasugatan katur dhateng para tamu keluarga saking Sebotong Ladak Sari kasuwun gilir gumanti foto kalian panganten juru foto keparang anggrigenaken. Monggo coh bajing loncat.
Matur manuwun bajing loncatipun sampun panpun aturaken Dek Sinta pun lenggah rumyin. Sarengan kalian kanca-kanca TJ nenggo waradinipun kadang-kadang Pramuladi atur pasugatan wedering waradin pramila nyebar godhong kara sabar satara diaturke lakon ingkang tumanduk dhateng pengantenipun. Lagu yang baru, Dek. Yang baru. Iki mau selawas-lawasan. Ngaten? Sing anyar ya ditokne. Siap. Lagune Panjangka ya. Panjangka. Panjangka tumanduk penganten sarimbit. Ya. Nggih, monggo. Nggih, Naturke nyarengi kadang-kadang Pramuladi ngrampungaken pakaryanipun. Dah indah pasar yang sayang katon tansah rasa bisa sesandingnya andong tresnan antun kebahagiaan nanging tresno kang suci. Senang
Berengen tresno kang suci. Prasetyaku marang sira Yayi. Nyebar godhong bonce sabar satanis para tamu. Lintang
sembah nuwun Sampun. Mbak Sinta Narulita dari akan wilujeng kunturipun para tamu mugi kuntur panjenengan manggih rahayu wilujeng tumanduk keluarga saking Seboto utawi saking Rejosari ingkang ing manggih kasuwun foto kalian penganten tahi berkahi penganten srana foto keparenga lenggah saking satawis mangke sasampunipun penganten tangkepasta kalian para tamu bareng badhe kundur mangke kasuwun foto wonten ing sasana pakajanganing penganten keluarga saking Bobo Dawami kasuwun sumeni saking sawetawis mangke sasampunipun panganten wangsul sasana pakajangan badhe kaadanan foto pangeston keluarga pisan menapa dene keluarga pamangku ganti Febri tampil kembali bersama TJ Musik kerja bareng El Nino Audio juga ada Exis Multimedia Video Shooting. Terima kasih juga untuk Mas Suryanto, Cucuk Lampah, juga ada Wahyu Make Up saking Banyu Biru, ingkang pratitisaken lampahing pahargyan ing siang menika. Sebelah sini Mbak Febri, kasih lagunya. Dikasih dampar kalbu. Dampar Kalbu.
Matur sembah nuwun. Sampunipun tangkep asta kalian para tamu panganten tumuli badhe kalenggahaken ing sasana pinajang mangke kasuwun berkahipun kanthi foto kalian para keluarga. Monggo juru foto pratiti sing panci nyumanggahaken foto kalian panganten kawiwitan saking keluarga. Rencangipun panganten ugi mangke kasuwun foto pangeston kalian penganten. Cek gua coba lise sak lagu kas ya. Ya. Njuk impuh aku. Wes lawan ora? Lawan ya wis. Hariya. Iya, spesial untuk kanca-kanca pemuda kita sajikan lagu-lagu dangdut yang mudah-mudahan bisa menghibur Anda. Pada siang hari ini sajian bersama TJ Musik kerja bareng Lino Audio. Ada Rika Susanti yuk maju nak. Foto pangeston monggo panganten kalenggahaken malih utawi kakanthi manjing sasana pinajang. Keluarga ingkang badhe foto kalian putra pinahargya kekalih keparenga nyaket dhateng sasana palengganipun penganten mangke utawi sasana pakajanganing penganten. Sinambi nenggo dawuh menunggu atensi dari teman-teman pemuda sing biasanya duit tak titeni mau sapa kan jenenge aku lali ya. Bendus. Endi? Bendus endi wonge? Sego bagi kae. Mesakne gek nganu kok naden kok. Sijine lho. Ya. Rika lagunya apakah? Ada request lagu? Oh, belum. Bebas. Denok. Ada request lagu Denok. Kah? Ya. Nora bakal diblendrong ke? Iya. Ya. Apa jangan paksa rindu sih? Ya. Menut. Ya, anu, pemuda ini jak salaman kabeh. Pemuda ini jaluk apa? Kulo pemuda ini jaluk salaman karo iki ya. Lho. Awal. Penting nak ngenekke. Lancang kok dilewek kempit ora iso obah. Jangan paksakan rindu dulu. Nanti habis ini baru denok ya. Jangan paksakan rindu. Satu lagu lagi ya Mas ya. Apa nih? Kowe selarnya nanti. Antem gandosmu. Kapan terakhir kita
Tak rombongan kok. Iki lho sing arep numpak. Aku ora melu. Ya, lanjut mau permintaannya Deno. Waroke urung? Warok sih apa Deno? Pengantin baru. Oh Deno lek warok. Deno Sinta. Ini Deno. Lagi penyanyi loro iki. Ayo ini. Neng kono kok. Ayo nyanyi. Ayo nyanyi. Ayo. Tangan di atas. Kayak dong maju. Kaki di atas semuanya.
gen warokan sik.